Bang sulu
Jagana. Nah, ayo esat esot. Jagana na wong bagus wong balang. Menurut tunjung melati magare galung. Asa bingung kan aku takut na woyo. Dari kampung alang alang, bisa jadi wong lanang, ake koroi, semut putih marambat nang tumpal tapi ngasih hati wong sanang supaya oli. Doke batu lah dari sisi Ula jahe nak Jahe catul jahe cin Untala jahe banyak Doke batu lah dari sisi Irang irang Hijau putih Aku kangen porong biar tak
utawi jantur ingkang polai niki kangge nekseni ujaripun Bapak Tukim tiyang sak kaluwarga ingkang sampun gadhi suwita utawi gadhi cerita besok anggar waras gede anggar sepit arep ditanggapna efek lubul karang kedawung jere anggar sikas esik urip niki suwados nak dinar niku dados putra ingkang saged ngabekti dados tiyang sepuh kekalih utawi tumrap teng agama lan negara lan mugi-mugi dinten sak menika dipun aturi nekseni ujaripun Bapak Turkim Tiaksa Keluarga ingkang dipun ujaraken Ki Dalang ing menika dalang biasa niki paksikas utawi sak rombonganipun grup Wahyu Cahaya Manunggal Sawiji Elaili Kaya Banyu Miri Kabura Barat Angin Karya Segar Warase monggo sipun sukses sedaya nggih. Mohon monggo. Iya. Us. What?